Raja kanggung Binaktara Sekti Mandra Guna Mahabara Gayeng Palukun Raja kang tasih muda dereng nate pala krama haranging wis kinartaya dening para kawula tasih saha para kawula cilik ing supados angayomi wong kang nandhang keding kerangan awit duweni watak berbudi bawa laksana tuwin wicaksana raja kang gagah perkasa sembodo hei ho ho demen sesaji mring Gusti hei hei Dene bakal hawontenaken sesaji memuji dhateng arsaning Gusti kang purba mati ngerake Pandhawa Praja saka Panaraga Prabu Gana Dewandana awit demen tetulung marang sapadha-padhane yen tok ana wong kang nandhang keparas padepasan paring pepayu yen ana kang nandhang kaluwen paring hekho mula kang dadi sedyaning bakal den sengkuyung dening para kadang-kadang saha para warga saka ing Panaraga sawising ngawontenaken sesaji Prabu Gana Dewandana bakal lumawat ing tlatah Kadipaten Kediri ngayunake kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Prabu Gana Dewandana mangerteni yen Bapak Sewu Raja kang ana ing Nusantara Jawa bakal bisa nyembadani pengganti pamitaning kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Prabu Gana Dewandana bisa nyembadani pikantuk wangsiting dewa senadyan to orang padi nanging den wujudake marang dewane ingkang winastan riyok Panaraga sak gamelane tuwing hekho para prajurit 144 sak pembaraan lumawat ana ing Kadipaten Kediri nyusup anglewati sak lebeting bumi pancen Panaraga sing kondhang reke Surabaya sing kondhang ya rujak cingure timbang bali kondor mas mirsanono sadur sandiwara lenong neng Jakarta katon jajah desa nilang kori golek itondong ati ketoprak Yogya wayang wong Surakarta yen Blitar seni budaya TMU original iku asmane
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandiridane Gusti kang merbeng dumadi inggih Gusti Ilahi Prabu Klono Sewandana saperipun tansah meminta mugi kita tansah pinayungan karayon sarta pikantuk kabagas sarasa kabejan kamuli pramila sumangga kita sareng-sareng samya amamuja muja-muji puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Ilahi. Ugi ingkang pangajak mugi Purwa Madya wasana tansah lulus harja miwah lulus karsa para dene tansah tinebeng saking rubeda gudha rencana. Nuwun kalilana kepareng matur dhumateng sepindhah para bapak kalian ibu pangarsani praja Parelaladan Desa Bacem Kecamatan Ponggok Kabupaten Blitar utawi ingkang anyayuli. Kaping kalipun miwah para aulia suhud al-muharramun Rama Kyai Pini sepuh sesepuh bapak ibu sanak kadang mitra tepangan. Sadaya kala ingkang dahat pinundi-pundi pantes sinubeng pakumartan pantes tapi pakumartan miwah ingkang kawula tresnani. Kawula ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi sak kamardikan ning Wardaya. Sarta matur sanget gunging panuwun bilih panjenengan sampun kasdu paring pebantu ingkang arupi bondo prabya igo pratikel kawigatosan sarta uba rampen sanesipun. Sadaya menika nggepekaken saged nggregekaken panghargyan ing ratri puniki. Mugi kesanen panjenengan pikantuk ganjaran ingkang sakmestipun saking Gusti Ilahi. Pangajap kawula ngaturaken panghargyan menika boten momokal namung angluri kang najahi mugi tansah sageta widodо lestari. Wujud panghargyan menika kanthi anggelaken kesenian jaranan turangga muda utama ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Bapak Gondo ingkang kadamel hajat dening Bapak Sugiyanto ingkang damel angitonaken putra ingkang paring asma Khairul Nefat. Mugi-mugi Bapak Sugete anggati hajat lan ugi ngluwari hujal sageta kalis ing sambikala boten wonten alangan satunggalipun menapa-napa boten wonten dayang nagih utang bumi nagih janji lan mugi ingkang putra sageta dados putra ingkang saleh migunani tumrapipun nusa bangsa ugi tiyang sepuhipun. Sedaya kala anggenipun meminta tansah nyuwun idi sapandunganipun para bapak tuwun ibu ugi sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Namung sedaya kawula anggenipun meminta nugrahaning Gusti Kang Maha Suci nuwuhaken goro-goro. Goro-goro. Angin lesus lera pinisus ora buni goceng mamalikan kadyo gabah dan intri kaperbawan goro pandaku yodoyaku goro jaman saya kena diatani jaman edan akeh wong kang lali marang kewajiban wong kewajiban kang utama ora liya manembahe ya manembale kawula marang Gusti akeh wong kang rebut bener butuhe mung golek bener dhewe-dhewe wong liya gak bodoh tumeplo-meplo kaya elek dan elingo dulur sepisan elingo marang Gusti Kang Maha Suci aring elingo marang Bapa Biyo kabeh elingo marang guru kabeh papat elingo marang wujuding raga kabeh 5 elingo marang uripe raga kabeh 6 tumindak kang bener-bener becik kaping 7 tumindak kang eling lan waspada kaping 8 tumindak sabar ning eling kaping 9 tumindak aja gawe gelaning liyan kaping 10 tumindak kang gawe amal dharma bakti istana dawuh Gusti Kang Maha Suci jaman wis tuwa sak bejo-bejane wong kang isih bejo wong kang eling lan waspada mula aja nganti kagodha jeng cetan prayangan ilulu banaspati plek-plek balung plek tok-tok lepah padha anggoda murake cipta daging rasa tigane kandhak teman gagar
Mula ayo padha sinastiti lan ati-ati urip bisa kasebadan sedayane. Rahayu uripe, rahayu lakune aja nganti kena perbawane goro-goro. Sirepe kang goro-goro serang mijelis ni budaya Trangga Muda utawa kanthi sesanti. Suradina Jayaningrat lebur dening Pastuti. Prabu Rana Dewandana kudu karepe dhewe. Ayo ora gelem koyar kandhak tata telungsa. Waspadakno. Apa sing tak cekel? Godho. Ora gelem semingkir klena pangendhamu. Ketawaan godho ning Prabu Rana Dewandana. Lekur dening Pastuti. Waduh. Waduh Prabu Rana, aduh ati aku. Ayo kanca, ayo bali kanca. Prabu Rana Dewandana sekti mandra kuna. Ayo. Tak pangestune Prabu Rana yo. Aku njaluk urip. Lali karo sanitarine kudoke pangtemku original asmane dusun kebon padepokane kelurahan Blitar Blitar kabupatene aja lali marang pimpinane Popot Sugeng kang dadi asmane mula ayo melok nglestarekake bangun seni lan kabudayane. Raharjo Prabu Rana Dewandana anggenipun nganekake seladi marang Gustine. Sehingga orang dadi sediane